Jalunga karo pijet. Servis servis AC masa. Alah, kasih paham green beh. Lah kok iso full servis lek nyervis ngene sapa arepane iki jangkrik. Kok yene wong-wong iki. Eh? Full servis. Wong-wong iki dagel tenan kok. Kaya servis AC. Servis silitmu sing ngobos kuwi apa piye to? Ki arepe nyervis iki piye? Sainem posisine nang Hong Kong ya to. Walaupun Sainem dek Blitar, urung tentu posisimu tuh dek Blitar Jawa Timur. Posisimu enek nang Jawa Tengah, enek nang Porogo. Lek arepe full service iki lewat ndi? Lewat Druirung apa piye to Guno. Ndak iya, sampai watuk pingkel ya iya lek ku nyervis iki lho HP lewat HP. Seumpama video call ngene, "Oh Mas, aku tak rono cling mlebu jero HP terus ngocolok numpake ucrut-ucrut ngono apa piye?" Kok ngguno lho. Kok ngguno lho. Lek aku arepe nyervis lek ku nglebokne, lek ku ngemut kelatakmu terus piye ngono lho jan beh. Angel utek lek terlalu halu ya kakan mikir tempik iya to kakan mikir VV wi mau lo iku Mas AC ku rusak kon servis jantai ngasu tenan kok ya enek dagelan tengah wengi ini enek dagelan liwat lho kok kok ya enek dagelan ngono lho cah Bang banyak Mbak kok komen aku gak dibaca sih komenmu kilo sing di komen ora kok jaluk tekan moco Ramdan iki kok iya padahal aku cuma mau dipijitin doang alah tai ngasu wong kowe komene ora kok dedakno kon baca dasmu Ramdan iki ya utekmu bongol halu ae Mas yo abang ayi ayo jan kok enek dagelan tengah wengi enek dagelan taparane nem nek gelem 500 durasi 5 jam yo kene gendang nang Hongkong kene gendang budal kene dan Wildan mencret ene ndang budal nang Hongkong kene dan Wildan mencret silitmu Wildan mencret gitu Wildan mencret tiket larang dan PP mek 12 juta terus kowe lek mek arepmu numpak durasi 5 jam mek bayar 500 tiketmu lho 12 juta mencret dan mencret tiketmu PP 12 juta aku ndek nane lebaran ndek kampungnya tiket PP 14 juta cuk merene mek arepe ngencuk bayar 500 ya to durasi 5 jam tiketmu 12 juta utekmu lho mencret ya mencret ke pesing jero simpakmu ndadak mosok lekmu arepe dimut klatakmu karo lekmu tuku tiket ra sumbut ra nyucuk dan terakhir dan